Jenengmu sapa ganteng heh. Neng kene krasani jenengmu sapa? Ganteng banget iki, heh. Deloken ganteng banget sak meniki gedine. Mun golek gak muleh lek ibukmu piye goleki, heh. Tamu iki ge tamu tak diundang. Tapi kakike sakit ten urung urung mawoh. Teron iki anakku si Coki Meksa Ipeth. Kendemo iki ya. Kendemo iki langsung mak embek. <laughs> ina eta tangga sebelah kono nek mbakan buri omah apa samping omah kono dibanget kimoi iki sik kimoi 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 pupuk kimoi lha oh, pupuk kimoi hmm. ngeta sepajan sak lam-lam kiri mien kimbian jan sak kaya apa anu kiri ku sing ngomong aku nang goni Hongkong biar sak mini ke kecil guys. Jangan persis dan wedi. Weh, jangan, jangan. Rusak lah mbok ngono nengko kursi nih. Kau lemah main rene nengko lek nakal. Gak boleh ya, gak boleh. Gak boleh dikeruak-keruak kursi nih. Uh kursine -uh. Kursi ni gak boleh dikeruak-keruak. Hmm, ya Allah, telan. Ya Allah, lucu nih, ada sak menit nih. Gimana udah tak lapor nih nanggono ibu E lo guys, wis tak foto, tak kirim nanggono ibu e. Mbak, anakmu nangke neng, Lah, isu isu isu, isu teko koko no jere kat sak mau. Kan pas maam, melok sarapan karo anak-anakku mau. Ki gemes tak lapor nih ibu e nih anakmu utan nih nangke tinggal kerja ibuke Ya Allah, jan gemoy. Ndak sesok gawedi lo, guys. Pirangkilane. Kimbiyen jenenge kucing Jawa. Kucing Jawa keturunane mbuh bapak e Persia apa, apa Sok gawedi ngene. Sing sini lo, Sakit de iki. Tapi jeti pindah sembuh ya. Hmm. Mabengiaya mulai dijemput ibu. E jam songo lebih. Setengah sepuluh. Paket di parani singduwe. Eh, soboh-soboh. isuk-isuk isu-isu. Meneh-meneh mana ya? Subuhan ya. apel mana Lek cow kiku ikan ya e. Cilik mendeh. iki e. e. Jawa tulen. tapi bapaknya kayak agak jauh ya. Ibu bulu api kon. Coki kan coki bulu mu kok api kon coki rupane tertata gitu loh, loh. semakin tertata ini modelnya coki ku api kon dulu enggak sih api kan cok ikan yono yang lainnya enggak seberapa jelas bubuk guys ya Allah tak lus bubuk kabeh pun yang di podo anak anak Dil, kuntil ibu di pak Dil, kuntil oh di sana kuntil guys Dil, sini deal kuntil kuntil nesu kuntil tadi perhatikan Dil, yo mau di cemilan cil Dil, kang reken Ya Allah, kumuş kumuş kumuş. Kumuş kumuş kumuş.